Ika ya, Ika. Ika ingkang dereng. Ika tasik wonten mriki napa pun kondur? Wah, mulih ki wayah ngawur yaene kok. Tapi jumeneng sik, Nduk, jumeneng. Nah, Mas, sepote manut panjenengan, ora disepoti ya aja. Ya. Ben pemusike ben mikir apa ya, apa ya, apa ya. Yo, nggih kegiatan isu-isuan. Ya. Lole lole. Hus, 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 hus. Ampo. Oh, terima kasih. Wah, Nduk. Nggih. Untuk nggon wanci gara-gara menika tembange wis pokok sampean kan piantun carane lak tregel to. Tregel carane lincah reng. Mosok. Lincah iki mlaku kancane ra nek suarane ya cetet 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 cetet. Saking lincahe bocah. Ya. Tasik sekolah nggih. Tasik. Kelas pira? Kelas kali. Kali sinten? Kali rencang-rencang. Kali rencang-rencang. Lho. Nggih. Sekolah ngene wong ewuh piye kok disambi rencang? Mboten. Lho, mboten pripun? Aja ngapusi lho. Loh, pripun to? Lho, sekolah apa rewang sirmu kok rencang ki? Nggih sekolah. Sekolah nyambi rencang. Sekolah kalih teman-teman ngoten lho maksudnya. Teman tapi mesra, ngoten, mboten. Mboten. Lho, berarti kalau teman sampean serik, ora mesra kalau teman ngene iki. Nggih nek niki pripun nggih? Lah pripun wong sing dikanca kono kok. Nggih nembang nggih. Dalem? Nembang. Lah sembarang to. Lah pripun to? Mas aku ya nembang to, nembang. Kula kaduet nggih. Duet kali sinten? Kali Kang Mas Budi. Oke, oke. Iki kakangku siji iki aku suwe ra ngrungokke panjenengan duet Mas Budi. Enggak apa-apa. Timbali minggah ning sasana pagelaran. Nah, tuk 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 tuk. Monggo monggo Kang Mas. Tumenggung Budi. Mas Budi pangapunten nggih Mas. Inggih mboten napa-napa. Gempil kamardikan leh leyeh-leyeh wonten ngriku. Menika nuruti ingkang wayah. Inggih leres. Wayah napa? Nggih leres niki wayah. Nah, Kula wayahe jenengan. Nek ya najan to wong lanang iki tuwa tetep jiwa asmara itu tetap ada. tetep ada nggih. Heeh. Dadi nyawangen niku sik ketok Oh sing bening. ketok cetha, sing ketok guyih-guyih ngono kae. Waduh, waduh. Cara panganan apa niki Mas Budi? Oh, Cara niki daharan ngoten. Oh cara daharan iki jan napa niku Napa? Cara buah buah napa? buah jambu. Jambu, jambu mente napa jambu dursana apa jambu kluthuk? Ya sing jambu sing anu nika Mas, jambu Dursana nika. Oh, dursana sing seger kena dilotis nika. Kena dirote. Diwehi sambel, sambele gula. Heeh. Didulit ngangge napa niku lek ndulit? Dulit yo nganggo yo nganggo yo nganggo tangan kok Mas. Tak kira lek gila karo sambel lek ndulit ngangge sikil ngene. Lah ya ora kok. Lumayan kaya gantol-gantol ngene ngangge sikil ngono. Mboten nggih? Mboten. Mboten. Nggih. Tembange nderek penjerean Mas. Anu karyane jenengan mawon nggih Mas. Dewa Tresna nggih. Wah, Nggih. Lah apa to? aku Kok lah kok Mas aku golek sing enteng, Mas Budi iki golek sing Golek sing enteng. enteng Ya pepindane wong tresna ki ya sambat karo Dewa Dewa Tresna. Tresna. Nggih. Lakno akeh tembang-tembang sing saiki melibatkan Dewa Tresna. nggih leres Mas. Duh dewa-dewa ning asmara sinara cayaning wulan. Lir sewu aku anggere nembang iki keblasok kuwi. Mesti kudu nggawa bulan aku. Yo Dewa Tresna, Dewa Tresna. Ika duet kali senior ya Cahayu. Nggih, duit kalih Kakung. Heeh. Ning ya aja kakung to, Nduk. Aja. Ya Mas to Mas, om ngono Mas. dadi ben ketok bagah ketok awet enom. Ya paling Nggih, ora nggih, Mas iki Budi. paling ora iki AA. Lah. AA. Ngeten lho. Lho pantesan iki Lho lho, Ojo ya. Yo iki kok. Lumayan aku sakmono lah sing anu Lek setira. ngeden kepiye kok ya.
Yo, Yo. Dewa Tresno. Ika. Oeo. Ayo Yo. Hitung manggala ono Mas Budi. Ono Ika. Pemilahan sekaring taun oleh kenanggas tunggoro sidem permangen. Awi kena mas tumana. wes ya dangok golongan tinjika labon tresno nanging keloro-loro Yo, hati iki saya haragana ora kuat. aduh kang mas apa kudune Aduh sayang, aku cinta padamu. Oke Pak Budi. Kira yen wis kasep kekasihku. Yo, Aku kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Hey. Mawi kena mas tumono sidem kewilahen. apa ada janji dan sumpah puniki Yo, ada tresna sehidup sebagi Demi cinta ingin aku weni. Sewu coro bakal lakoni. omong sawiji sing tansah ugemi muga sabar lan telaten angenteni yo, Yen mangkono yo bareng ketemu. Hanya nyuwun marang Dewa Tresno. oke. Ayo Ika. Ika, Mas Budi. Hitung manggala. Pemilahan sekaring bawono anggen. Pam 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 pam. wes ya dangan kulangan diko Oh. Laba tresno nanging keloro-loro Yo, iki saya haragana ora kuat. kang mas apa kudune Aduh sayang. aku cinta padamu. Ora nyaro yen wis kasep kekasihku. Yo, Aku kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. ilo ilo. Cuco, cuco. apa ada janji dan sumpah puniki ada tresna sehidup sebagi Cinta ingin aku Aku weni. weni. Sewu coro bakal tak lakoni. Yo, sawiji sing tansah ugemi sabar lan telaten angenteni yo. Yen mangkono yo bareng tetunggu. Detoko. Nyuwun marang Dewa Tresno. Nyuwun Marang. Dewa Tresno. Terima kasih. Mas Budi matur sembah nuwun nggih. Wah, jan rumah saku pancen ya sing diarani kaya sing kaguan dalem iki kaya Pak Ogut
lan sedaya keluarga kuwi menyen ya piantun budaya reng. Nyatane gelar wayang kulit sok mben sik ditutuke campur sari nggih tanggal 18 nggih. Leres menika Kidung Manggala juga. Luar biasa. Wis engko gabungan karo adikku lanang sing saka ngendi kae wah. Wis saka kono kae lah. Ya, Percil CS. Heeh. Panjen piantune budaya. Terima kasih Mas Budi lenggah rumiyin ingkang prayoga karo kanca-kanca presiden. Terima kasih matur sembah nuwun. Aja mudhun sik nek urung genjote dikukuti. Lah ora pareng ya. Engko ana nggone dhewe. Sing mbako matur sembah nuwun Pak Kasiati sak keluarga Bu Mujiatun. Matur sembah nuwun. Sowan ngarsane Kiyaine Semar saja Kiyaine Semar arep bangun kayangan akeh pepalang, akeh pepeling. Pepeling ki gending kaya. Akeh sing sambe kala sowan ngarsane kono. Oh iya. Awake dhewe kudu rewang-rewang rakitan ngusung-ngusung rek. Mesake bapak rek. Ya ya Le. Ya.